Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Alhamdulillahi rabbil alamin. Setuju puji pujian namun kita aturakan tumuju ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sedaya kenikmatan ingkang kita raosaken utawi nikmat ingkang kita lalekaken. Mugi-mugi pepanggihan wonten ing enjang menika saged dadosaken amal kesaenan kita. Allah ridho dumateng kita, Allah dan dosi kesang hidup kita wonten ing alam dunia ingkang namung sekedap meniko. Mugi-mugi Allah angkat derajat kita, mugi-mugi ndadosaken keluarga kita keluarga ingkang soleh soleha ingkang sakinah mawadah warohmah. Dumateng jamaah ingkang mbok menawi sedaya kemawon ingkang nembe wonten sakit wonten alangan, mugi Allah Subhanahu wa taala paring kesembuhan paring kemudahan saking sedaya urusan permasalahanipun. Para bapak para ibu ingkang kawula hormati, menika suasananipun tasih suasana peringatan 17 Agustus. Semangate tesis semangat lek-lekan. Saking semangatipun lali nek ngenjang subuhan. Napa-napa saklekan diteruske ngantos subuhan ngeten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin, nikmat kemerdekaan menika kita yakini bilih menika rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, menawi kita yakin pilih menika sampun dipun catet dening Gusti Allah wonten ing Lauhul Mahfud. Lajeng wonten pertanyaan, lho Pak, lajeng fungsine kita padha berjuang. Para pahlawan iku berjuang fungsine napa? Fungsine kagem ngangkat derajat tiang-tiang ingkang sami berjuang menika. Mboten enten hubunganipun perjuangan para pahlawan kalih kemerdekaan Indonesia. Menawi menika sami bingung, oh kok ngono kuwi? Kiteng undang-undang dasar pembukaan sampun nyebut. Dipun sebut mboten atas perjuangan mboten. Sebutane napa? Atas berkat rahmat Allah. Menika para ulama ingkang nyusun kalimat pembukaan menika sadar. Piyambakipun iku mangertos pilih perjuangan niku namung pelengkap kemawon. Menika fungsinipun kagem ngangkat derajat tiang-tiang ingkang sami berjuang. Lah enjang menika kita boten bagas masalah kemerdekaan negari. Kita badhe bahas kemerdekaan kita piyambak-piyambak. Pertanyaanipun kita sampun sami merdeka napa dereng? Napa dereng? Potasi kata utang
meniko kita lali nek gadah utang ngaten. Nggih, soalé kula matur teng pundi-pundi menawi kita ngaos niku kita kedah seneng. Ampun kantos kita kalah kalih tiyang ingkang ngawontenaken acara ingkang isinipun joget-jogetan. Ngunamu pitulasan ngopo? Wah, ngunaku payah. Tirakatan kok kalimah thayyibah. Niku wangsul piyambak niku sedih, susah. Sementara koncone wah ngunaku jan biduane jos. Setunggal piyambak nekani acara tirakatan kantin donga bersama wonten pengajian niku sedih. Setunggale nganake jogetan seneng. Dados menawi saged kita ingkang tumindak kesaenan niku kedah seneng. Seneng kang napa sebab Allah paring rahmat dumateng kita sedoyo. Ampun diwale, ampun ngantos kalah kalih tiyang ingkang jogetan piyambakipun seneng. Kita nggih kedah seneng wah ngunaku jos tenan. Ngopo? Tirakatan ngunaku ki maca Yasin ping 3. Lah kok kowe seneng? Lah piye ora seneng sak huruf dibayar teng Gusti Allah 10. Aku bali ki nggo ganjaran akeh banget. Ngaten niku. Kira-kira ngaten niku napa mboten? Maca kalimat thayyibah la ilaha illallah ping 1000 misalipun. Kuat napa mboten niku? Ya kuat turu bar niku. Dados menawi saged minimal nggih. Saknajan jenengan mboten pikantuk napa-napa, wonten ing pengawasan jenengan ngantuk, jenengan sak piturutipun terserah lah, minimal jenengan ngraoske seneng rawuhi pengawasan pun niku mawon. Raos seneng nalika jenengan nderek pengawasan niku rahmat saking Gusti Allah. Minimal kita seneng sebab pikantuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Lah enjang menika kita badhe bahas masalah hakikat. Menawi kita kepengin bahas masalah hakikat, bukunipun namung setunggal. Napa niku? Kitab Al-Qur'an. Mboten nanten sanesipun. Tiang-tiang rumiyin, para pemikir niku disebut nggih dening buku-buku pelajaran niku para filosof. Ilmunipun lajeng disebut filsafat. Filsafat niku bahas napa? Bahas hakikat. Pertanyaan pertama ingkang muncul, kenging nopo kita dicipto teng alam dunyo, lajeng ken nopo kita gesang teng alam dunyo. Niku muncul pertanyaan. Rumiyin dosami debat. Do ngopo to? Awake dhewe iki urip teng alam dunyo meniko. Kita ingkang sak meniko buka Al-Quran, teng Al-Quran Allah sampun nyebutaken. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cetha sederhana ananging mboten sederhana nalika badhe dipun praktekaken. Oke, kita bahas menika. Niki ayat ingkang jelasaken hakikat gesang kita teng alam dunya sekaligus menawi tiyang ingkang ngertos ilmunipun ayat menika dados cepengan supados kita mboten salah niat nalika beramal. Bapak para ibu ingkang kawula hormati, sampun wonten dhaharan lan unjukan, mboten usah disemanggaaken nggih. Biasa mawon. Monggo sinting donga anggem asta tengen. Dados pindah meleh, kita nyebutaken ayat menika cobi dipun pahami saking sudut pandang sanesipun inggih menika Gusti Allah nyebutaken hakikat gesang kita wonten ing alam dunya supados ngibadah. Gusti Allah mboten nyebutaken perkawis ingkang sanes. Mboten nyebutaken ken golek duit, Pak. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia untuk mencari uang. Mungkin jin kalih manungsa rebutan. Ini nek ngibadah kira-kira do rebutan apa mboten?
boten wonten sing rebutan ibadah. Dadose Gusti Allah nyebutke wa ma khalaqtul jinna, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia. Kita nggih ngertos ternyata Gusti Allah nyebutaken jin rumiyin, berarti jin iku dicipta dening Gusti Allah rumiyin ketimbang menungso. Nggih. Sebab iblis ingkang manggen teng swarga niku saking golongan jin, minal jin. Niku disebutakan wonten ing surat Al-Kahfi. Menawi singkang rutin kahfian kedahipun maos ayat menika teng ya, tengah-tengah radi awal surat Al-Kahfi niku Allah nyebutakan dados iblis menika minal jinni, saking golongan jin. Artosipun jin dicipta langkung rumiyin ketimbang manungsa. Lajeng dunia menika sampun dihuni dening golongan jin saderenge kita nggih nguni dunia menika. Pun kita lajengaken para bapak para ibu ingkang kawula hormati, menawi kita sampun mangertos tujuan gesang kita wonten ing alam dunia menika kagem ngibadah, sak menika cobi kita gatosaken saben dintenipun kita niku beramal, sepindah kita kedah bersyukur menawi Allah nakdiraken kita saged amal soleh, amal kesaenan. Sepindah niku. Bahkan nun sewu, kathah tiyang ingkang lali, nek cara kula mboten lali ning mboten nyadari, mboten sadar. Menawi nikmat Allah menika arupi kita saged jumeneng. Ngadeg niku nikmat saking Gusti Allah. Nikmat saged melampah. Niku kathah nek cara kula mboten lali saking nikmate Gusti Allah, ning mboten ngraosaken nek niku nikmat. Jenengan wau nun sewu sanget. Jenengan wungu saking sare, lajeng gregah langsung ngadeg. Jenengan ngraosake niku sadar mboten nek niku nikmate Gusti Allah. Nun sewu, akhir-akhir menika beberapa tahun terakhir Gusti Allah cara kula niku paring ilmu pangertosan dumateng kula pilih nikmat-nikmat ingkang sederhana menika kedah dipun raosaken. Sebab napa Allah tunjukaken menika lewat sinten? Lewat tiang sepuh kula. Terus kula gadah tiang sepuh, kula asline Kebumen. Tiang sepuh kula teng Kebumen tesih gesang ning kalih-kalih sakit. Kalih-kalih dipun ganjar dening Gusti Allah kalian sakit. Ibu kula kirang langkung sampun gangsal tahun menika pun boten saged mlampah. Kula latih kan mlampah tetep boten saged, boten kuat. Kok mlampah arep ngadeg mawon boten saged. Terus saking menika lajeng kula mikir, ya Allah. Terus piyambake niku aku ngadeg wae susah. Terus kula kepikiran, ya Allah, dadi iso ngadeg niku nikmat ingkang luar biasa. Napa mulai kok iso mlaku piyambake nek saged mlaku, ya Allah, senenge luar biasa. Dados saged jumeneng, saged rukuk, saged sujud dumateng Gusti Allah niku nikmat ingkang luar biasa. Angange sepindah melek, kita sering boten ngraosaken nikmat menika. Karena mboten ngraosaken nek nikmat kita nganggep nek kita gesang saged ngadeg saged mlaku saged guyang-guyu ngaten menika niku dianggep biasa, niku saged sanes nikmat. Sebab nopo kawit cilik kita diajari sing jenenge nikmat niku nek duwit-duwit. Duwit-duwit-duwit. Menika ingkang ngrusak niat kita. Nuwun sewu. Jenengan ngajari anake le sinau sing pinter kenapa coba? Supados napa Pak Bu? Pinten golek duit. Padahal mboten enten perintah, mboten enten perintah. Saking Al-Qur'an nggih mboten wonten, sunnah hadis nggih mboten wonten. Golek o duit sing akeh, wonten mboten kira-kira. Coba goleki. Rizki mawon dening Gusti Allah mboten diperintahkan padus. Allah namung nyebut waqulu mirrizqi, panganen rizkine. Artosipun napa?
sing diken pados nggih nek waqulu mirizqi niku ayate sang surah al-mulk nggih ayat 15 walladzi ja'ala lakumul ardo dzalulan famshu fi manakibiha lajeng ayate waqulu mirizqi walladzi dialah Allah ingkang sampun ja'ala lakumul ardo damel ardo bumi menika menawi Allah niku ngedalaken kalimat ja'ala niku artosipun bumi sampun dipun cipta dening Gusti Allah menawi Allah nyiptakaken bumi ingkang sepindah naminipun kholaqo menawi Allah nyebut kholaqo berarti wawane mboten enten lajeng dicipta dening Gusti Allah dados wonten bumi dicipta dening Gusti Allah awale mboten saged dipun huni tesih panas bumi tesih panas lajeng teng Gusti Allah disulap kok disulap pun fayakun ngaten mawon ngangge proses niku didamel supados bumi menika saged dihuni teng menungso lajeng iku disebut ja'ala saking proses wawane mboten saged dihuni dados kepenak dipun huni ngaten menika terus jenengan golek planet sanosipun mboten wonten nggih saniki padha meneliti alien-alien niku mboten wonten terus sing saged dihuni teng menungso nggih namung bumi menika ja'ala lakumul ardo dzalulan mudah famsu fi manakibiha dan kalian berjalanlah famsu mlaku mboten ken mlayu santai mawon mlaku teng sedaya penjuru bumi fi manakibiha teng pundi mawon lajeng perintah Allah waqulu mirizqi panganen rezekine mboten ken pados nek sing ken pados niku fadlillah ayate teng pundi teng surah al-jumu'ah wabtagu min fadlillahi dan carilah fadlillah karuniane Gusti Allah dados benten antawi rezeki kalih fadlullah fadilah keutamaan karunia saking Gusti Allah dados rizki mawon boten ken pados dening Gusti Allah sebab rizki sampun dijatah kita sedaya kantun yakin apa mboten iki kan mboten enten sing berusaha niku pun dicepakke setunggal-setunggal mboten enten sing nandur teh to niki mboten wonten sing panen teh mawon mboten wonten teng mriki ngerten setos sampun dados unjukan teh napaoten sing pados niku nggih mboten sampun dicepakke wau disebutaken saking keluarga Pak Daroji sampun nyepakaken menika mboten enten sing nyongko niki isine napa pun wonten dibuka dereng tebak-tebakan monggo tetes pindah malih para bapak para ibu kula ngajak supados kita saged ngraosaken nikmate Gusti Allah saking kathahipun teng pundi papan ingkang kita raosaken menika nikmate Gusti Allah ingkang kathah rizki wujudipun saking sehat niku luar biasa anangi sepindah meleh karena kita kawit cilik diajari sing jenenge rizki niku duit harta duit akhiripun niki rusak niki nek mboten pikantuk duit rasane ora entuk rezeki arep ngendikan golek duit arep ngendikan golek rezeki nun sewu niku permes setengah enam niki nembe pengantar pada sepindah niat kita itu langsung meleleng tujuan kita mboten ngelantur niat kita nalika gesang teng alam dunia nalika kita ngamal kedah dipun dandosi menawi ingkang sampun alhamdulillah ingkang dereng monggo didandosi sepindah nalika kita niat ngamal niku niate badhe ibadah nglaksanakan perintahe Gusti Allah jebi kula tanglet kenging napa jenengan indakaken salat jawabane supados sehat supados sugih supados napa iki kita salat sebab diperintah teng Gusti Allah salat aqimus shalah wa atuz zakah Allah merintahkan kita sholat, kita laksanakan sholat.
Kenging napa jenengan kerja? Sebab Allah merintahkan kita kerja. Ayatnya teng pundi, Pak? Buka surah At-Taubah ayat 100 gansal. Wa quli malu, dan beramallah kalian. Niku perintah Gusti Allah. Dados kita kerja, kenging napa Mas kok kowe rajin banget kerja? Lah diperintah nang Gusti Allah e. Nang bendoroku aku diperintah kerja. Ora kon nganggur, ora kan turan-turo. Nggih, mboten ken turu-turu tok. Ken kerja. Kang kowe kok rajin banget nang sawah e nanduri. Padahal kok baru dipangan tikus. Aku diperintah nang Gusti Allah ken makmurke bumi. Ora kena tanah ki dianggur. Ki yo tak tanduri. Niate ngopo ngibadah? Lah dipangan tikus ngopo? Aku sedekah karo tikus. Apa guyu? Leres napa mboten? Lah ketimbang kita nun sewu jenengan pun nandur susah-susah pun disebar alhamdulillah aman mboten dimaem tikus. Lah kok begitu tukul cilik-cilik lajeng jenengan ceblokke niku mawon bayar golek nandur kan bayar jenengan. Mboten ditandur piyambak to niki? Nggih, wonten tiyang ingkang juru nandur niku lho ibu-ibu biasanya sing rajin. Niku nandure mawon ngangge mundur-mundur niku lho. Mboten tabrakan niku. Yang perapatan tabrakan yang mundur-mundur. Niku nandure ngangge mundur-mundur mboten maju. Ya kok wis ditandur pinten dinten kita tiliki lho kok entek kabeh. Yo wingi kowe nandur ora? Angge pun kula tandur. Lho kok ilang kabeh? Tiyang ingkang niate ngibadah, alhamdulillah aku wis ngibadah. Ning sing niate mboten bener, nek niate nandur kepengin panen, kecewa napa mboten? Aja kecewa, ngerti ngono rasa tak tanduri. Lah, pun kelangan duit, nggih. Mboten pikantuk ganjaran jenengan. Cobi nek jenengan niate bener badhe ngibadah, nggih ilang nggih sampun. Jenengan ilang sami-sami kelangan arto ning kita pikantuk ganjaran saking Gusti Allah. Loh, nun sewu tikus niku makhluke sinten? Masuke Gusti Allah. Pancen Gusti Allah diperintahke kae lho sawah kono. Kok dilewati sawahe kono kok ora apa-apa? Ya pancen diperintahke mriku kok tujuane. Alamate pun jelas. Cobi kalau wingi Covid niku kan nggih mboten salah sasaran niku. Nggih. Kok sing kena kono ya? Aku kok kelewatan mboten ngeten niku to? Kok kula dilewati ya kan mboten ya alhamdulillah sing kena kono kita ndongaaken ya sami kalih nun sewu Pak Daroji menika ingkang Allah uji kalian sakit menika kan jenengan mboten sanjang kok doa aku ya kan mboten kita lajeng ndongaaken mugi-mugi Pak Daroji enggal sehat diparingi kesaenan dening Gusti Allah diangkat derajatipun syaratnya setunggal menawi ridho lan sabar. Sami kalih wau jenengan nandur niate ibadah. Pertanyaan kula meleh. Nek kita merintahke anak kita mengke dirubah niki. Nggih. Supados kita ngrubah. Ngrubah teng mriki niki, niki penting sebab jenengan menawi saged ngrubah wonten ing pikiran akal kita. Niku mengke sekeco. Napa kemawon sekeco. Dados nek sedaya niku sampun niate ngibadah. Niku sedaya pedamelan dados enteng. Mboten bakal kecewa. Kados wau jenengan nandur niate ngibadah, begitu ditandur nggih sampun. Mboten panen nggih alhamdulillah. Wong wonten tiyang ingkang nun sewu pantunipun sampun dhuwur, sampun medal. Pun kuning-kuning, niku tetep wonten musuhe napa mboten? Sinten niku? Manuk. Tikuse jare niku, wonten sing tikuse niku manjat, Pak. Saniki tikuse saged manjat, Pak. Nggih nek pancen tikuse ngaten niku nggih pancen nggih mbok-mbok menawi wonten pelatihan niku. Pelatihan manjat wit pari tikuse. Niku pancen wonten nggih. Wonten nggih luar biasa berarti tikuse niku cerdas. Dados menawi kok sing panen niku sing panen manuk nek niate jenengan mboten niat panen niate ngibadah nggih alhamdulillah delok jenengan delok manuk kathah banget padahal jenengan mboten ngingu. Lah kok manuk akeh banget nggih alhamdulillah nggih mugi-mugi dados rejeki kula mengke teng akhirat kan ngaten niku nggih. Dados niki persepsi niku luar biasa Pak Kiai Haji Sunardi Sahuri ya almarhum. Ya Allah paling rahmat dumateng piyambakipun. Ngajaraken teng pundi-pundi. Hei, Kang, yuk.
hartane awake dhewe ora iso digawa dhewe tekan akhirat. Kudu dititipke. Lan insyaallah mboten bakal salah. Nggih mboten usah disebutke kalih tiyange yu kula titip ya engko tak cukup teng akhirat mboten usah. Nggih pun otomatis niku. Terus kita nek tekan misalnya teng bank nggih kita badhe transfer niku mboten usah nggih kantun konfirmasi pun tekan apa dereng ngeten tok cukup. Begitu kita nulis nomor rekeninge sing dituju niku tekan. Sami harta kita nek dititipke misalipun teng panti asuhan Ar-Royan. Titip Pak Sulianto, kula titip. Mboten usah disebutke, mengke kula suwun teng akhirat mboten usah. Nggih niku pun otomatis. Nggih. Pun otomatis Gusti Allah mboten mboten lali, mboten kleru. Tetes jenengan saben titip nggih niku mengke panene teng akhirat. Tetes nek dirubah posisinipun niat, kita mboten krasa ngedalke duit, kita namung nitipke. Nek jenengan nabung teng bank, napa jenengan Pak kula nabung njang tependet nggih? Kan mboten. Nggih bange nggih pun ngertos nek jenengan nabung niku titip. Bang nggih mboten ngrasa nek niku duwite bank. Sanajan nang bank nggih diputerke terserah bank. Dados menawi kita rubah persepsi kita nalika kita ngibadah, insyaallah enteng. Apa Mas jenengan ngomong ngaten niku ketoke gampang bang nggih. Pancen nek ngomong niku gampang. Kulo rasake niku ning nglakoni niku angel. Mboten angel, jenengan mboten nate latihan. Kedah dipun latih. Mangkene saking enjang menika kula ngajak sareng-sareng kula nggih nembe latihan. Iki kula ajak anak kula teng mriki niki. Iki anak kula sing barep kula ajak. Karep kula napa? Nek kula ngajari iki lho gaweane bapake ngene iki. Iki gawean asline yen namung ngomong ngaten iki. Dekor kula kerja nang kantor pajak niku namung sambilan. Lha kok sambilan Mas? Cap sing ngasilke nggih nang kantor pajak niku. Nggih sambilane niku. Terus kula nang teng mriku nggih gaweane nggih mulang ngaji. Sami, terus malam kula tekan mriku mengke malam Selasa kula mulang. Mulang napa? Mulang ikra. Nggih Selasa enjang niku mulang ikra juga nggih gempek gawe kalih satpam. Mengke dalune melih mulang melih. Nggih malam Rebo mulang tahsin. Nggih. Lajeng mengke nggih siangipun kula nderek tahsin. Kula nggih tahsin nderek tahsin. Nggih mendhet sanad bacaan. Lajeng dalune meneng ngaji meleh. Mengke malam Jumat kula ngajak yasinan. Dadi teng kantor kula niku kathah tiyang-tiyang sing dhewe mboten wangsul. Nggih sebab umahe dhewe tebi kula tanglet dosen endi to umahe teng Bogor, Pak. Terus perjalanan Bogor niku pinten jam nggih kira langkung kalih jam terus nek tiap hari kula wangsul ongkose telas awake nggih entek. Wong nggih nggih pun kula ajak yasinan alhamdulillah gelem nggih pun kok goleke pangan bareng-bareng ngeten niku mawon. Pun seneng. Mungkin donga bareng kumpulke sing tiyang sepeda pun ninggal dikumpulke mungkin kula dongake bareng-bareng. Sami wae tugas kula namung ngajak ngeten niku mawon. Dados kula nggih kula matur kalih anak kula. Teh kowe iki nek sinau dadi wong pinter arep mompo. Siki dipikirke, coba pikirke bareng-bareng. Nggih. Nek kita nyekolahke anak kita SD, goleke SD sing favorit napa mboten kira-kira. Nggih, terus bocahe kan sinau main pinter. Bar pinter golek napa? SMP sing favorit. Ngaten niku meleh to? Nggih napa mboten? Nggih, sekolah teng SD favorit. Bar sekolah SMP favorit. Mele nek pengko pinter mlebu SMA teladan. Yeah. Favorit mele. Bar niku napa kepengin lulus saking SMA badhe napa? Kuliah sing favorit mele napa mboten? Teng pundi niku? UGM. Larang napa mboten UGM? Larang miturute sing mboten gadah arta. Nggih kula mireng niku nggih wonten sing bayar 100 juta, wonten sing tekan 500 juta nggih bayar napa niku? Nopo naminipun niku IPI. Nggih, nopo seniki mboten ngertos jenengane niku. Tekan 500 juta niku. Masyaallah. Ning nggih wonten sing gratis, nggih kula mireng wonten sing gratis. Sebab nopo? Piyambake lare pinter. Nggih, pancen tiyang sepuh niku kerjaanipun nun sewu serabutan ngaten. Nggih, tukang tambal ban. Nggih, piyambake pun gratis tis mlebu Fakultas Kedokteran UGM gratis.
Dados semesterane nggih gratis niku nggih gratis. Pun, kula nglajengaken mriki. Nek jenengan sampun kuliah teng tempat bergengsi sing favorit lajeng jenengan lulus badhe napa? Golek duit. Pun pikantuk duit terus napa? Terus kemawon terus ke tekan pundi mengke? Bojo, ngaten nggih. Nggih napa mboten? Nikah, mengke ngundang Pak Zulianto sak grupe nggih, isi pengawasan ngudito hasanah. Nek pun bojo gadah anak, terus terus diterus kemawon tekan pundi terakhir? Nggih rampung. Napa? Nilar dunya. Allah sampun ngemutaken alhaqumut takatsur. Ayat kalihipun hatta zurtumul maqabir. E menungso, kowe do bangga-bangga nang alam dunia menika kalian banyakipun harta. Alhaqumut takatsur dan berbangga-bangga dengan banyaknya harta sampai kita lupa. Kapan kita ingat? Hatta sehingga kalian dimasukkan ke dalam liang kubur. Lah kita ngajak teng enjang meniko, ampun ngantos kita kelingane niku mengke nek badhe dilebokke alam kubur pun telat. Ah saking meniko kita ngajak, sak meniko kita dandosi niat kita niku niat ibadah. Dados jenengan kerja niate ngibadah arep ngendika ngibadah. Kira-kira nek mboten dibayar jenengan nesu napa mboten? Akeh nesu, tetep nesu. Wong kontrake pancen kerja kontrake digaji. Iki mboten napa-napa. Ning ampun diniati kerjane ku golek gaji, sebab nek mboten digaji marai nesu. Gajine sithik nggih nesu meleh. Nggih pun digaji ning kok sithik kurang. Okay, protes demo. Okay, kan. Tiap hari buruh ontenipun demo. Mboten upacara ning demo. Okay. Terus nek hari 17 Agustus iku upacara. Nek hari buruh niku libur. Nah, libur kesempatan nggih demo. Kira-kira tujuannya demo napa? Men mundak gayare kan ngaten UMR naikkan dan sak piturutipun urusane napa? Duit meleh. Dados para bapak para ibu ngantos dumugi nun sewu jenengan menawi sakit lajeng sing merintahke jenengan berobat niku sinten? Nah, niki supados kita dandosi. Dados menawi kita berobat niku kita ikhtiar. Kita yakin bilih ingkang nyembuhaken niku sinten? Allah. Pun ngertos pun yakin ning kaya napa jenengan begitu sakit kepala sing digoleki sanes Gusti Allah sing digoleki napa putrek jenengan nek sakit kira dokter ngendi yo arepo tekan dokter pundi-pundi nun sewu mboten enten dokter ingkang saged paring kesembuhan sing paring kesembuhan niku Allah. Jenengan berobat nggih saged sembuh. Mboten berobat nggih saged sembuh. Wonten mboten tiyang ingkang nggih pusing mboten berobat terus sembuh. Wonten ning suwe. Makane ben cepet oskadon, mixagrip niki mboten promosi nggih kula. Niki jaman riyen. Nggih dalang sinten niku? Oh, tasih kelingan berarti usianya meh sami nek kelingan Pak Mantep. Nggih generasi golongane sami. Golongan sepuh oskadon oye ngaten. Dados kenging napa kita niku sing dipadosi sanes Gusti Allah rumiyin. Coba kita dandosi menawi wonten kedadosan napa kemawon sepindah sing dieling-eling niku Gusti Allah. Menawi jenengan nyekel obat, coba latihan, latihan mawon. Latihan nek nyekel obat, jenengan kados niku nek cara sahabat Umar ngaten niki. Sahabat Umar nalika tawaf yang mbake kan ngambung Hajar Aswad. Sak derenge ngambung Hajar Aswad, eh, jaman riyen kan sepi. Jaman-jaman sahabat mriyen nek tawaf niku sepi mboten kathah-kathah sak menika. Sak menika mawon jenengan badhe tawaf, Bu. Jenengan kedah ngagem pakaian ihram. Niki aturan sak menika. Dados nek jenengan tawaf teng pelataran Ka'bah seniki mboten saged ngagem rasukan ngaten niki. Kedah ngagem pakaian ihram.
Atus kedah nggih sanajan jenengan mboten mboten umroh mboten haji tetep ngangge ihram nek kepengin tawaf nang pelataran nek mboten diusir. Nggih. Diusirkan itu mendikan munggah teng dhuwur lantai telu. Nek teng lantai telu kula tanglet kalih kanca kula. Pak jenengan teng lantai telu terus rampung tawaf pirang menit? Sak jam, Mas. 7 kali putaran niku sak jam, lumayan olahraga. Nggih kedah niate pun wae jenengan. Didandosi niate. Niate pancen badhe tawaf mesti niate olahraga mungkin keliru. Nggih jenengan niate tawaf tetep pikantuk sehat insyaallah. Nggih. Ning 7 kali putaran teng lantai 3 niku setunggal jam. Sebab seniki aturan nek badhe tawaf teng latar Ka'bah niku sing niku teng pelataran sing cerak Ka'bah niku kedah ngangge baju ihram. Mlebu niku pun diusir la. Ditunjuke munggah ngono. Terus ngaten menika kondisine. Oh badhe mbahas napa kulo. Wangsul meleh teng niat kita. Dados nalika kita latihan nyepeng obat, cobi kados nalika sahabat Umar niku nyepeng Jabal Aswad badhe nyium. Napa ngendikane sahabat Umar? Okay. Sahabat Umar niku dialog kalih watu niku kalih Hajar Aswad. Eh watu. Aku ngerti nek kowe iki watu. Nek ora jalaran Kanjeng Nabi, kekasihku sahabatku kaya ngambung kowe, aku ora bakal ngambung kowe ngopo kamu ngambungi watu. Ngeten niku. Supados napa ngleresaken niatipun tauhidipun dumateng Gusti Allah. Lah seniki mboten tiyang niku nembe nyepeng Ka'bah mawon pun nangis-nangis. Nggih. Dukun nomor tujuane mboten ngertos niku. Kan mboten ngerti tujuane napa sing jelas begitu nyekel Ka'bah niku nangis. Diusap-usap diambungi ngaten iki. Lajeng gawa kain diusap-usap nggih oleh-oleh iki lho wingi nyenggol Ka'bah. Terus ngopo nek nyenggol Ka'bah? Nek saged tumbas kiswah Ka'bah teng mriku nggih diapusi. Pun dionten kiswah kok dipotongi didol. Boten wonten kiswah niku disimpen teng kerajaan niku mawon regane larang banget setunggal kiswah niku wong jahitane niku jahitan saking emas, Pak. Boten nenten kok kiswah didoli lajeng dingge jimat nang utubillah min dalik. Tetes sepatas kita mboten salah niatipun. Tetes menawi kita nyepeng obat, niate napa? Hei obat, aku ngerti nek kowe dudu sing gawe sembuh. Mugi-mugi lantaran aku ngombe obat iki Allah paring kesembuhan. Coba dilatih teng mriki. Lajeng nembe diunjuk bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira dikriuk napa diontal? Diontal siap ngertos nek pahit. Kecuali nek obat kecah cilik niku rasa jeruk, rasa stroberi misalipun diken ngemut. Ngaten menika sami menawi kita golek dokter, golek rumah sakit iki arep nang rumah sakit pundi? Tanglet kali Gusti Allah ndonga, ya Allah, niki kula sakit kira-kira rumah sakit pundi niki? Ampun kandhane tanggane, aku wingi berobat nang dokter kono. Langsung mari. Wah, jos tenan doktere. Nah niku pun salah niku. Yu nek berobat nang kono wae, begitu tanggane berobat nang mriko, yu aku wis berobat kok ora mari-mari nggih. Lah nggih pancen sing parahi mari niku sanes. Sanes doktere, sanes obate, mbok menawi obate sami. Ning khasiate kalih tiyang sanes niku benten. Ya kisah menika sampun dipun kisahaken nalika Nabi Musa alaihi salam nak sakit. Nanti kita aturaken ning mbok menawi wonten sing lali, kita sebutaken mulai. Nabi Musa nalika bertahanut dumateng Gusti Allah kawan dosa dinten teng Bukit Tursina. Lajeng piyambakipun pikantuk saking Gusti Allah Luh, okay. Suhuf Musa inggih menika Taurat. Terus suhuf Musa niku bentuknya sampun lembaran teng Gusti Allah. Hebat banget niku. Pun wujude lembaran, Pak, mboten ditulis. Pun wujude lembaran iki Musa suhuf. Okay. Niku lagi kawan dosa dinten teng mriku Nabi Musa niku sakit. Sakite niku sakit perut lho, wong daharane mboten gadah sangu, terus sing didahar namung wit-witan ingkang wonten teng mriku woh-wohan sing teng mriku piyambake sakit perut. Lajeng nalika sakit perut menika Nabi Musa ndonga teng Gusti Allah, ya Allah, sakit perut ya Gusti Allah. Jenengan ngertos nek kula sakit perut ning kula nggih nyuwun teng jenengan. Gusti Allah lajeng nyebut, "Eh Musa, teng sebelahmu kae ana wit-witan kae, panganan godhonge." Nabi Musa manut dipendhet nggih, pinten nggih, lembar niku lajeng dipun dahar.
kabar niku Nabi Musa mantun. Suatu ketika Nabi Musa sampun kondur. Beberapa hari kemudian, niki cara ceritane men cepet. Beberapa hari kemudian, beberapa bulan kemudian, Nabi Musa sakit meleh, sami sakit perut. Nabi Musa mboten ndonga teng Gusti Allah. Napa sing dilakokke? Langsung mlayu teng Bukit Tur Sina goleki godhong niku. Lajeng teng Gusti teng Nabi Musa dipun pek, didahar sami persis jumlahe nggih sami menawi tigang daun nggih tigang daun persis sami. Begitu dipun dahar kok mboten mari. Kurang apa ya pangan meleh. Mboten mari juga. Nembe Nabi Musa protes, "Ya Allah, wingi aku loro perut, tak pangan godhong iki mari. Kok saiki ora mari Gusti Allah?" Napa jawabane Gusti Allah? "Musa, Musa. Kowe ora belajar-belajar to. Kowe ngerti sing marahi mari dudu godhonge. Sing marahi mari iki aku. Kenging napa wingi kowe mari mangan godhong? Lha sebab wingi tak perintahke aku ya wis kandha karo godhong. Godhong kowe nek mlebu nang Nabi Musa, kowe mari yo. Nabi Allah nggih sampun perintah tentang penyakit sing teng mriki. Engko nek Nabi Musa mangan godhong kuwi, kowe ilang yo mari. Sampun." Terus urutane ngaten niku, terus ampun dipikir sebab kita dahar obat lajeng niki mari mboten enten urusane. Jenengan berobat niku ikhtiar terus ibadah jenengan. Sebab onten tiyang ingkang berobat teng pundi-pundi onten critanipun. Ya tiyang ingkang pun berobat teng pundi-pundi mari ini namung dipijet, Pak. Ya ampun mungkin diwalik nek ngono sesuk do pijet wae rasa nang dokter nggih mesake doktere wis sekolah larang-larang ora ana sing berobat. Tukang pijet mboten sekolah malah nggih lan bayarane murah. Ngene ponten jenengan bayar tukang pijet sak yuta. Wonten mboten? Mboten wonten. Niki wonten tukang pijet sing dibayar kalih umroh. Saking senenge niku dipijet mari niku. Nggih. Terus Pak jenengan sakipun sate umroh dereng. Dereng kula umrohke. Saking senenge piyambakipun berobat dumugi Jerman, dumugi Swiss, dumugi pundi-pundi mboten mari. Lah kok mari ini dipijet? Sebab iku pripun nalare? Nggih mboten wonten nalaripun sebab mboten wonten hubungane. Nun sewu sami kalian wonten tiyang ingkang belajar kalih pinter niku mboten wonten hubungane. Belajar niku perintahe Gusti Allah ken pados ilmu, pinter niku kanugrahan saking Gusti Allah. Kadang-kadang dipetuke teng Gusti Allah, kadang-kadang mboten dipetuke. Sami wonten tiyang ingkang kerja kawit esuk dumugi wengi. Nggih dibayar 100.000 utawi 200.000 ning wonten tiyang ingkang namung bekerja, kerjane namung sak jam dibayare sak miliar. Online. Mboten teng pundi-pundi piyambe namung tatut-tatut-tatut upload nggih. Langsung bayaran per bulane sak miliar. Sak menika kathah. Makane sak menika lare-lare niku diken sekolah do males apa arep dadi ngopo le? YouTuber. Rasa sekolah mboten nonton sekolah niku YouTuber niku. Waton kendel, waton mboten isin ngaten mawon pun. Tetes nun sewu, sak menika ditundandosi niat kita. Bawa sekedhik mawon. Dipun rubah niatipun, kita niate badhe ngibadah. Kira-kira saged mboten? Insyaallah, bismillah. Monggo sarang-sarang kula nggih sek ndandosi sami. Lah nek mboten kula nggih repot. Kalau saben minggu niku wirawiri Jogja Jakarta. Tebih napa mboten? Nggih, ning niku kula sak menika riyen awal-awal nggih raose luar biasa niku. Jogja Jakarta ya Allah, ngeten niku. Begitu seniki, begitu kula numpak kereta turu ngeti-ngeti alhamdulillah pun tekan Jakarta. Ngenjang ngeten niku saking Jakarta kula turu tekan-tekan Jogja, ngeten niku tok pun. Nggih, mungkin ngelilir pun niki. Tiliki oh Purwokerto nggih turu meleh pun tekan Jogja ngeten niku wasa wangsulipun nek saking nek biasane saking Jogja niku pun mboten nglilir saking biasane tetes nek niku mboten diniati ibadah eman-eman nggih pertama kelangan duit kelangan tenaga adus saka keluarga macam-macam ini nek diniati ibadah insyaallah dados kesaenan sedoyo para bapak para ibu ingkang kula hormati. Enjang meniko kita sarang-sarang badan dandosi niat nopo kemawon monggo dipun dandosi lan dipun praktekaken ibu-ibu niki khusus kagem ibu-ibu sebab nopo sing sering gersulo niku ibu-ibu non saya ukur mboten manteng ibu-ibu mboten sekeco
sing sering banyak berkeluh kesah niku ibu-ibu sebab nopo sing kathah gaweane niku ibu-ibu. Niki nuwun sewu, menawi menengke bapak-bapak niku kondur teng dalem kira-kira nyuwun disuguhke kopi napa mboten? Oh mboten, alhamdulillah Bu, catet mboten. Ben gawe dhewe. Pak niku pun wonten kopi, wonten gula, wonten wedang panas, seduhun dhewe. Nun saya unik kagem ibu-ibu, tolong niati ngibadah. Jenengan masak, jenengan nyuci, jenengan ngrumat lare, ampun ngantos diniati niku investasi. Lele kowe dhisik cilik tak gedhekke, dhisik kowe rasa ngopo-ngopo tak susui. Saiki gedhe kur diperintah ngono kowe kok semaun. Mertiyo tak pencet kowe dhisik ora sedo lali. Misalipun nun sewu naudzubillah mboten nggih. Tetes nek diniati ibadah subhanallah. Niatan jenengan niku ngibadah dados jihad. Kageme Kanjeng Nabi like kala nggih tiang-tiang sedo sami protes enak men wong lanang-lanang do jihad. Ayo ora perlu jihad meniku nang omah niku lho. Sanajan para bapak para ibu ingkang kula hormati, ibu-ibu niku ingkang luar biasa sebab napa nggih. Ya kula nggih sering diprotes nang bojo kula terus niki pengalaman pribadi ngeten mawon. Sami-sami. Terus saking menika kula nularaken monggo kita ngraosaken pilih ibu-ibu niku luar biasa. Ayo saking menika kula kepengin ndandosi supados niku jenengan ingkang susah payah ngeten menika mboten muspro, mboten mubazir, dados ibadah kesaenan. Dipun sebutaken saben jenengan ngeceki celanane bojone. Ya ampun kalih kesuh. Alhamdulillah seniki mboten dikucek namun dilebokke mesin mawon puter sampun metu kering ngeten niku kan. Alhamdulillah. Ya jemur jenengan rogoh sae wonten duwite. Dilaporke napa mboten? Mboten ya rezeki. Harta karun. Mboten ya. Tetes monggo nggih kula ngajak sepindah melih enjang menika niku pun pada jam 6. Pada jam 6 kita tutup pepanggian menika. Kula ngajak niki saestu niki babagan ingkang sederhana ning saking sederhana menika kula ngraosaken menika ingkang penting sangat dadosi persepsi teng mriki. Persepsi ini dipun dandosi supados kita sekeco. Ya niat dolan tepi-tepi diniati silaturahim mboten ketemu nggih alhamdulillah satu aja tekan kene kok wonge lunga nggih gresula meneh. Lagi memeni pari kok udan gresula meneh. Terus napa nek ditangani mboten niate ngibadah niku isine kurang gresula. Ya pun kesel gresula mboten gadah, mboten pikantuk ganjaran. Pun berapa para ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kita aturaken monggo sarang-sarang kita tutup. Donga wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala mungkin Allah paling ijabah saking doa-doa kita. Kita mboten ngertos saking kang rawuh menika kathah sanget lan kula yakin wonten minimal setunggal ingkang doanipun mugi-mugi diijabah dening Gusti Allah. Mbok menawi sanes kula niki kula kathah ngomong mesti kalah lepatipun. Mbok menawi saking ingkang kita mboten ngertos menika doane diijabah teng Gusti Allah. Monggo sareng-sareng kita donga dumateng Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultan. Rabbi ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa yaqadiyal hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin, Rabbi hab li minas salihin, Rabbi hab li hukman wa alhaqni bis salihin. Rabbi ja'alna muqimas salatina wa min dhurriyyatina wa taqabbal du'a.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma akhrijna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rabban nas ishfi wa antash shafi, ishfi bapak Muhammad Daraji wa antash shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.